anak bujulan wong tuwa urip ning desa tansah kene kowe Mbah rasa adu-aduan Mbah jero hah mriki Mak kita Trio Mentel jangan lupa saksikan di channel YouTube Masur Official dan jangan lupa like, komen dan subscribe. sukses. Karo sing ireng barengan ireng. Kabeh barengane numpuk ning kene kabeh. Ora ning kabeh. Yo lenggah sing apik. Yo iki. Kadiri iki lho Mas. Nyambang. Gari iki. Ton putih, Mbah, jeng ton putih, jenengan. Iki napa putih? Kula tak pindah, Mbah. Mbah. Tak cukup ya digono, Pak. Sing pinggir ae. Aja tengah-tengah lho, Mbah. Terus. Ker ya Mbah. Anyep. Kene kowe Mbah rasa adu-aduan Mbah. Jero. Hah? Mriki mawon. Hah?
Jero lho, Mbah. Jero, Mbah. Iki mawon. Mbah ketindihan jenengan ndek, Mbah. Jenengan ndek buntute niku. Wah. Dombeni. Ah. Sangone kembang, Mbah, kayak Bali. Nek ngombe sithik wae ndak, bocahe lara wetenge, Mbah. Aja nengah-nengah. Terus. Mbah, ngetotke kowe iki lho aku, Mbah. Gak ndusuk-ndusuk. Ayo enggak masuk angin. Aminane dhuwur yo. Adem kok sakake wong gini. Sake bocahe, Mbah, nek foto Bali. Ayo montek. Sakake anakku. Iki kontone do Bali lho. Masuk angin. Ya, terus kok ya, Mas. Adem-adem njaluk es teh sapa iki? Bapak iki njaluk tah iki. Oh, bapane paling. Bapakne mungkin sing ora. Kono. Wis teh panas.
Yo Mbah, baline nang dhuwur. Baline nang dhuwur, Mbah. Mbah, tak kayak ini dhuwur ya. Kae. Telu wis. Koncone wis nang dhuwur lho, Mbah. Yo munggah yo. Oh ya telu wis, tak kayak telu wis. Ayo. Apa dupa yo? Halo nang dhuwur ana. Kok tak kayak salah dah wis. Ayo dong. Masuk angin kok. Besok saya main meneh tuh. Lho, Mbah. Kok ndak iku nek kesel kesel. Yo rene yo, rene yo. Ayo. Yo rene. Kok tak kayak ini. Yo. Yo Mbah, munggah. Sampai kan. Kon saya konten konten iki wau. Oh iya. Ayo Mas kae, kakakmu ditutke. Yo, iya. Kakak dikoke kan. Oh. Tuh. Wah. Besok saya ngetok. Ayo Mbah. Nah. Obat hari ini sih. Di dewe ulah-ulah. Orang ngono kuwi ora dijeluke tenan kok ya. Bersyukur. Aduh, guys. Sorry, guys. Ya Allah, makasih ya, love you. Makasih ya, Dek ya. Dari desa sini dulu. Siapa jenenge dulu Sini Dek? dulu. Dek, Sini ya. siapa jenenge? Namanya siapa cantik?